Persiapan tajil gratis selama 1 bulan di Pondok Mburi wong bodho dulur. Perbekalane dulur digawe masak saulan dulur. Sedinane 1000 porsi nanggone Unesa dulur. Ndoke dulur. Iki ndoke dulur. Pawonu dulur ndoke dulur. Ajur mumur ndoke dulur. Ndok tok dulur. Segone wis siap dulur, 7 tremos dulur. Nah iki dulur, 7 tremos dulur. Ndoke sak kintal dulur.